Nanggana magawiya gelarira wang-wang. Oh. Ana satriya dedeke ora spirwa. Ngadeg ning ngarep aku mripate mandeng tampul kedhep. Bringo sing uler geni tumpangi kuping kiwa tengen sapa, Den? Lho dhisik ngaku. Iki prajurit saka ngendi? Ditepungake wae. Prajurit saka Mbata Sarembak abdining Prabu Jayalengkara. Aku tumenggung Prawara Kendra, tumenggung Prawara Kendra. Dasar Kepranyata kowe sapa? Senopati Dwarawati. Raden Setyaki, Raden Setyaki. Wresniwira. Wresniwira Tambak Yuda, Tambak Yuda. Yuyudana, Bima Kunring. Wah jenenge akeh keparat. Sing mburi sapa? Takon karo aku. Iya. Anake Semar sing ragil. Anake Semar sing ragil. Bagong. Bagong. Widodo. Widodo. Joko Suwito. Joko Suwito. Tusio. Tusio. Katmo. Katno apa Katmo? Kuwi jenenge sapa, Gong? Jenenge rombong aku. Kuwi ata nggo kabeh iki ora. Sing dhuwur sapa? Petruk Kantong Bolong, anak Semar nomor 2. Petruk Kantong Bolong, Jeglong Jogro, Jeglong Jogro, Ronggo Jiwat, Ronggo Jiwat. Dusminto, Dusminto. Minto Dus, Minto Dus. Pangan saiki, pangan saiki. Mengko selak mambu, mengko selak mambu. Kuwi jenengmu kabeh. Ora aku mung ndelok sinden madang kuwi apa salah. Petruk padune kepengin to. Heeh. Niki balane Jayalengkara, Den. Sikat habis. Yo. Sakuwatir duwe jago ya, Tru. Heeh. Ndara sencake nek wis mripate abang bringose tumpange kuping kiwa tengene nek mung njotosi prajurit kaya ngono kae Kulina. Padha aku. Waduh. Aku nek mripatku abang, bringosku tak kerok. Ah. Ora tumpangke kuping. Ora cukup kegedean cangkem. Dadi bringos karo cangkeme amba cangkeme. Dawa cangkeme, dawa cangkeme. Ayo Bali yo sawadya balamu. Lho, Bali piye? Jayalengkara kon minggat saka Karangkadempel. Gelem bali sawadya balaku lamun wis boyong Semar Badranaya. Kena boyong Semar Badranaya kuwaten iso nglangkai kuwandaning Setyaki Babarawa. Wani harau sing tawedine apa? Ora minggat sing arep aku tak tebak dadamu kene marganing patimu. Maju jangkah ana tumenggung Bali mung kariaran. Maju margake jajaran Setyaki. Kene marganing patimu, maju tumenggung Prawara Kendra. Ayo Gong, iki ngopo lho?
Ayo. Sapa iki? Wah. Lek no mripatmu gadeno gobokmu. Sadring Jodipati Raden Werkudara. Lah, edian. Ketemu bantongane bapamu. Ayo tanding ngono. Raden Werkudara. Dra? Dra Werkudara rene lho. Apa? Nang masu-masu gedhek cengelmu modar. Diri tenan po? Aku iya. Ngapusi Bagong iki. Wong lagi berperan apik-apik kok. Lho, suarane kok malik. Malik wae arang digedhekke mau. Sopo kowe? Petro. Jarene Werkudara. Petro kantong bolong abdine Ndara Pandhawa. Walah dalaming batur kok mapake kridane Temenggung. Kowe sing dadi nyatane, Mas. Giri Rusi jalmotan kena kinira. Ayo, sampean apa aku sing tekani pati? Pecah siramu, ilang dompetmu. Lho. Lho, perang kok nganggo nyolong barang. Saentuke ngono nek perang ya pokoke sak kenane kok ya wah mati dene aku bangga tak ayoni. Ngawur sak kae.